Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqallul dafni utawi luweh kidike mendem, luweh kidike mendem al muhasili kang ngasilake lil wajibi maring perkara kang wajib iku ayakuna yen to ono opo dafni iku fi khufratin ing dalem lowangan tamna ukang nyegah opo khufrah ba'da tombiha ing dalem sakwise nguruki ing dalem sakwise nguruki khufrah duhura ra'ihatil mayyiti ing pertelone ambune mayit batu zia mongko sebabe tompo loro sopo batu zia mongko sebabe nglarakake apa ra'ihatil mayit alhayya ing wong kang urip wa ingkana senajan to ono sopo mayit iku la ra'ihata ora ono ambu iku maujud lahu kedue mayit asalan kelawan babar pisan ka'an jafa kaya yento garing sopo mayit watasunalan yento ngerekso opo hufroh jismahu ing jisime mayit min akli sibai saking mangane satu galak fa'ilam yamna mongkolamun orang nyegahu ing mayit min hasaking siba opo ilal binau angin bangun alaihi ingatasi kobrun wajabah mongko wajib opo bina fa ilam yamna mongko lamun ora nyegah opo bina hu ing mayit wajabah mongko wajib opo sundukun peti walayak bilan ora cukup opo albina umbangun alaihi ingatasi kobrun ma'imkanil hafri sartoko ngangi ngeduk wa ammal fusaki anapun utawi piro-piro luangan cilik kang ono jero bumi ruangan bawah tanah iku payah rungu mongko harum opa adafnu mendem fiha ing dalam pusagi lima krono perkoro fihi kang tetep ing dalam dafnu min ikhtilati rijali nyatane sake campure piro-piro wong lanang binisai kelawan piro-piro wong wadon wa idkholi mayyitin lan manjingake mayit ala mayyitin ing atase mayit kang weneh qabla bilahu ing dalem sadurunge basa e mayit awal wa adami man ihalan ora onone nyegah pusaki lan ora onone nyegah pusaki lira ihati maring ambune mayit wa akmaluhu utawi luwe sampurnane dafni
Iku ayakuna yento ono podafni iku filah din ing dalem loang landa. Loang landa ingkanat lamun ono opal ardu bumi iku kawiyat dan kang ruso. Wahua utawilah din iku ayyufar yento din keduk bi aswali janibil kubri ing dalem luweh ngisori. Luweh ngisori arah-arai kuburan. Wal aula utawi kang luweh utomo iku kaunuhu anane lahdi ono iku al-kibaliyah bongso arah kiblat. Bongso arah kiblat yufaro opo kodruma kira-kira ne panggonan yasa ukang amot opo ma'al mayita ing mayit wafi syakin lan ing dalem loangan. Loangan ingkanat lamun ono opo ardu ayil ardu tegese bumi iku rohwatan kang empuk. Kang empuk wahua utawi syakin iku hafrotun iku hufrotun loangan kanahri koyodine kalenan. Koyodine kangelan kalenan yumna kang den bangun opo janib janibah arah-arah lorone hufroh biwiri makelawan liane perkoro masat kangenani hu ingma opo anaru geni wayudo ulan den selehake bainahuma ing dalem antarane janibah sopo al mayitu mayit. Jadi tengah ini ku bolong wa ayi wasa'a lan yento den jembarake opo kulun. Opo kulun ay kulun tegese saben-saben siji minal lahdi saking luang landak wasakilan luangan bi ayuzada gambari kelan yento den tambahi fitulihi ing dalem dawane kulun fitulihi ing dalem dawane kulun wartihi lan ombone kulun apa kodruma kira-kirane perkoro yasa ukang amot opo maman ing wong yung zilu kang ngedunaki sopo manhu ing mayit al kobro ing kuburan waman lan ing wong yuinu kang nulungi sopo mansani hu ing man awal wayu amako lan yento den jero aki lan yento den jero aki opo kulun kodro koma den kelawan kira-kirane sak detek wabas totin lan sak pengawi rentangan tangan fi ayakuma gambari kelawan yento jumeneng fihi ing dalem kulun soporit soporo julun wong lanang muktadilun kang mejono kedadiani wayab sutolan yento beber sopo rojul yadahu ing tangane rojul murtafiatan hale kang luhur faukoro sihi ing dalem dukure sirai rojul wadalikau tay mengkono mengkono kodro komaten wabastotin iku arba'atu azru'in papat piro piro ziro wanisfun lan separuh bidiro iliyati kelawan ziro etangan al-muqtadilati kang mejono kurang lebih 2 meter walau fisogirin senajanto ing dalem bocah cilik wajibulan wajib opo ayuja ayento den turu ake miring yento den turu ake miring sopo al mayitu mayit fil kubri ing dalem kuburan
ala jambihi ing atase sisih awake mayit. Wujuban kelawan wajib. Kal ittijai kaya dene turu miring indan naumi ing dalem nalika turu. Wa ayi wajjahalan yen to den adepake sapa mayit lil kiblati maring arah kiblat. Bi muqaddami badanihi kelawan arah ngarepe badane mayit. Wujuban kelawan wajib. Wa sunnatu tawi sunnai iku ayakuna yen to ana apa ittija. Ayil ittija utegese turu miring iku alal jambi ing atase sisi awak al aimani kang tengen. Balkila balik den ucapake apa biwujubihi wajibe ayakunal ittija alal jambil aiman. Wa nutibalan den sunahake apa ayus nada yen to den sendekake apa wajuhu wajahe mayit. Wari jelahu lan sikil lorone mayit ila jidaril kubri maring temboke kuburan. Wa yutajafalan yen to den benggangake apa bibagihi kekerene awake mayit hatta yakuna sehingga ana sapa mayit iku koriban kang margi min hayati roki saking tingkae wong kang ruko li ala yang kabba supaya ora mengkurep sapa mayit li wajihihi maring wajah mayit. Wa yusnadalan yento den sendekake apa dohruhu kegere mayit binah wilabina den kelawan sepadane boto mentah tanah liat dibentuk bulat niku biasane tohirotin kang suci litamna supaya nyegah apa labina hu ing mayit minal istilqa isa keng melumah liko fahu maring kita e mayit. Wa yuj'alalan yento den dadekake tahta rosihi ing dalem ngisore sirai mayit apa nahwu labinaten sepadane boto mentah. Wa yufdolan yento den temo ake apa nahwu labinaten bihotihi kelawan pipine mayit al aimani kang tengen badatan khiyatil kafani ing dalam sakwise ngudari kafan anhu saking mayit. Ilaihi mari nahwu labinatin au ilal ardi utawa maring bumi. Umayuskova nulien to den payoni opo al kubru kuburan wal hajaru taiwatu iku aula luweh utomo. Wa yurfa'alan yen to den dukurake opo sakof payon kolilan kelawan setitik bihai sulaya masu kelawan sekirane orang ngenani opo sakof payon almayeta ing mayit temeriki namel kayu niku. Wajibulan wajib opo satu fatahihi buntoni bolongane sakof binahwi kasri labinin kelawan sepadane pecahane boto liam na'a supaya nyegah opo nahwi kasri labin ihalata turobi ing manjinge lebu alaihi ing atase mayit temerikan damel keloson gitu. Walau inharo lan lamun jebol opo aturobu lebu
asna adafni ing dalam tengah-tengah yang mendem wajaba mongko wajib apa islahuhum bagusake kobrun au ba'dahu utawa ing dalam sakwise dafni ya fala mongko ora wajaba wa ayu rosalan yento dan sirati apa kobruhu kuburane mayit bimain kelawan banyu baridin kang adem tafa ulan krono ngalap ketularan biburu datil majai kelawan adem menggon turu wala baksalan warano bahoyo iku maujud bikolilin kelawan perkoro gide min ma'il wardi saking banyu mawar di anal malaikata krono teman setuhune piro-piro malaikat iku tuhibu demen sopo malaika ro'ihata ing ambu atau yibata kang wangi wa ayam kusalan yento netepi sopo jamaah bakda dafni ing dalam sakwise mendem yas aluna hale nyuwun sopo jamaah atas bita ing tetepi iman wa yastaghfiruna lan nyuwunake ngapura sapa jamaah lahu maring mayit wa ayulakona lan yanto dentalkin den wulang sapa mayit ayil mayitu tegese mayit badha tamami dafnihi ing dalam sakwise sampurnane mendem mayit ingkang alamun ana sapa mayit iku mukallafan wong mukallaf au majnunan uto wong edan sabako kang dingin lahu kedue majnun opo taklifun paperden walau syahidan senajan to wong kang mati syahid faya jelisu mongko lungguh inda roksihi ing dalem sandingi sirai mayit sopo insanun menungso fayakulu mongko ngucap sopo insan bismillah ing bismillahirrohmanirrohim kulu syai'in utawi saben-saben suwiji ku halikun kang bakal rusak illa wajhahu angin zati Gusti Allah lahu iku kagungane Gusti Allah al-hukmu utawi hukum wa ilaihi lan maring Gusti Allah turja'una den balekake sopo sira kabeh kulo nafsin utawi saben-saben awa-awaan iku zaiqatul mauti kang ngicipi pati ila kaulihi tumeka dawuhe Gusti Allah rupane mata ul gurur minha saking ardi kholak nandati ake sopo ingsun kum ing siro kape wa fihalan ing dalam ardi nu'idu bali ake sopo ingsun kum ing siro kape wa minhalan saking ardi nuhriju ngeto ake sopo ingsun kum ing siro kape tarotan ing dalam ambal uhro gangwane minha saking ardi kholak nandati ake sopo ingsun kum ing siro kape lil ajri krono arai den ganjar wasawabi tegese den ganjar wafihalan ing dalam arti nu'idu balekake sopo ingsun kum ing siro kape liduti krono set waturo bilan lebu waminhalan saking arti nuhriju ngetoake sopo ingsun kum ing siro kape lil urdi krono mento ake amal wal hisabilan lanjrat bismillah wa billah wa minallahi wa ilallahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Haza utawi ikilah al-ba'su tangi urib ikuma berkoro wa ada kang janji sapa ar-rahmanu zat kang bersifatan ar-rahman ila kaulihi tumeka dawuh Gusti Allah rupane muhdaruna ya fulanu he fulan ya ibna fulanin he anak e fulan au ya abdallah ya ibna amatillah yarhamu muga-muga melasi ka ing sira sapa Allah zahabat was ilang angka saking siro apa dunia-dunia wazina tuhalan pepaese dunia wasir talan dadi sopo siro al-ana ing dalam saiki mongso dadi iku fi barzahin ing dalam alam barzah min baro zihil akhirati saking piro-piro alam barzai akhirat falatan samongko ojo lali sopo siro al-ahda ing janji alazi rupane ahda farokta kang misai sopo siro na ing kita alaihi ing atasi alazi fidari dunia ing dalem desa dunia wakotim talan teko sopo siro bihi kelawan gowo alazi ila daril akhirati maring desa akhirat wa huwa utawi allazi iku syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa idza jaa mongko ing dalam nalikane teko ka ing sira sapa al malakani malaikat loro al muwakkalani kang den pasrahi karone bika kelawan siro wabi amsalikalan kelawan piro-piro padane siro min umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi fala yus ija mongko ojo ngagetake sopo malakani ka ing siro walayar abalan ojo medeake lan ojo medeake sopo malakani ka ing siro wa alam lan merwa siro anaha ing temen setuhune malakani iku kholkun suwici makhluk min kholkillahi ta'ala kama anta kaya utawi siro iku kholkun suwici makhluk min kholkihi saking makhluke Gusti Allah fa idza ataya moko ing dalem nalikane teko sapa malakani ka ing sira wa ajlasalan nglungguhake lan nglungguhake sapa malakani ka ing sira wa saala lan takon sapa malakani ka ing sira wa qala lan ngucap sapa malakani laka maring sira man ing man man iku sapa robuka utawi pangeran sira wa malan iku apa dinuka utawi agama sira wa malan iku sapa nabiyuka utawi nabi sira wa malan iku apa iktikaduka utawi keyakinan sira fakul mongko ngucapo sira lahu maring malakan Allahu Rabbi ing Allahu Rabbi Allahu Ta'ala Allah iku Rabbi pangeran ingsun fa iza sa'ala mongko ing dalam narikane takon sapa malakani ka ing sira aja niata ing dalam ambal kaping pindho fakul mongko ngucapo sira lahu maring malakani Allahu Rabbi ing Allahu Rabbi fa iza sa'ala mongko ing dalam nalikane takon sapa malakani ka ing sira asalisata ing dalam ambal kaping telu wa hiya utawi salisah iku al khotimatu pungkasan al husna kang bagus fakul mongko ngucapo sira lahuma maring malakani bilisanin kelawan lisan tolkin kang cetoh
kang fasih bila khaifin kelawan tanpa wedi wala faza'in lan kaget ngucap Allahu Rabbi ing Allahu Rabbi wal islamu tawi agama islam iku dini agama ingsun wa muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku nabi ingsun wal Qur'an utawi Qur'an iku imam ingsun wal Ka'bah utawi Ka'bah iku kiblat ingsun wa shalawat utawi pira-pira salat iku faridati fardu ingsun wal muslimuna utawi pira-pira wong muslim iku ikhwani pira-pira sedulur ingsun wa Ibrahim utawi Nabi Ibrahim iku abi bapa ingsun wa ana utawi ingsun iku istu urip sapa ingsun wa mutulan mati sapa ingsun ala qauli la ilaha illallah netepi ing atase pengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi kamasa cecekelano siro ya Abdullah kaulane Gusti Allah bihadihil hujjati kelawan ikilah hujjah wa'lam lan warwa siro anaka ing teman setuhune siro iku mukimun wong kang netepi bihadal barzakhi ing dalem ikilah alam barzakh ila yaumi yub'atsuna tumeka dinane dentange ake sapa makhluk tumeka dinane dentange ake sapa makhluk fa iza kila mongko ing dalem nalikane den ucapake laka maring sira apa ma takulu ma ing apa takulu ngucap sapa sira fi hadar rajuli ing dalem ikilah wong lanang allazi bu isa kang den utus sapa hadar rajul fikum ing dalem sira kabeh wa fil khalqi lan ing dalem makhluk ajmaina halis kabehane fakul mongko ngucapo siro huwa utawi hadar rojul iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi ja'a teko sopo kanjeng nabi na'ing kita bil bayinati kelawan gowo piro piro dalil kang pertelo kelawan gowo piro piro dalil kang pertelo min robihi saking pengerane kanjeng nabi fattaba'na fattaba'na mongko anut sapa kita hu ing kanjeng nabi wa amanna lan iman sapa kita bihi kelawan kanjeng nabi wa saddaqna lan benerake sapa kita bi risalatihi kelawan dadi utusane kanjeng nabi fa inta wallau mongko lamun mengu sapa sira kabeh fakul mongko ngucap sira hasbi utawi zat kang nyukupi ing ingsun utawi zat kang nyukupi ing ingsun iku Allahu la ilaha ora ono pangeran kang hak iku maujud illahu wa angin Gusti Allah alaihi yang atasi Gusti Allah tawakal tu pasrah sopo ingsun wahuwa utai Gusti Allah iku robul arsi zat kang mengerani ars al adimi kang agung wa lam lan warwa siro iya abdallahi kaulari Gusti Allah ana saada ing teman setuhude kiamat iku atiatun kang bakal teko la raiba ora ono mamang iku maujud fiha ing dalam sa'ah wa anallaha lan teman setuhune Gusti Allah iku yab'atsu bakal nangeake sapa Gusti Allah man ing makhluk fil kuburi kang tetep ing dalam pira-pira kuburan wa nastaudi ulan ditepake lan ditepake sapa kita ka ing sira Allah ing Gusti Allah
Allahumma tu Gusti Allah, ya adisa kulli wahidin tu zatkan ngaring-ngaring, tu zatkan ngaring-ngaring saben-saben wong kang ijen, wa ya hadirun lan tu zatkan hadir, laisa kang ora ono sopo hadiron iku yagibu goib sopo hadir, andis mugi ngaring-ngaring Tuhan wahdatana ing ijen kita, wa wahdatahu lan ijene mayit, lan ijene mayit, warham lan mugi melasi Tuhan gurbatana ing ngumboro kita, ing ngumboro kita wa gurbatahu lan ngumborone mayit, walakin lan mugi mulang, lan mugi mulang sopo Tuhan hu ing mayit hujatahu ing hujai mayit, wala taftinna lan ampun mitnah sopo Tuhan ing kita badahu ing dalam sakwise matine mayit, waghfir lan mugi ngapura sapa Tuhan lana maring kita walahu lan maring mayit, ya rabbal alamin, subhana rabbika rabbil izzati ila akhir surati tumeka akhir surah. Wa ayyu azza lan yento den takziai den aring-aring den takziai sopo ahluhu keluargane mayit pada mautihi eng dalam sakwise matine mayit ila salasati ayamin tumeka telu piro-piro dino, fayukalu mongko den ucapake lil kafiri maring wong kafir, fil kafiri ing dalam kepaten wong kafir, ing dalam kepaten wong kafir, akhlaf Allah ing akhlaf Allah, akhlafa muga-muga ganti sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira, walanakoso lan muga-muga ora nyuda, muga-muga ora nyuda sapa Gusti Allah adadaka ing wilangan sira, wa yukalu lanten ucapake lil muslimi maring wong muslim, fil muslimi ing dalam kepaten wong muslim, adoma ing adoma muga-muga ngegungake sapa Allah Gusti Allah ajroka ing ganjaran sir, wa asanalan muga-muga bagusake sapa Gusti Allah iza aga ing sobar sira, ing sobar sira, waghfir lan mugi waghfar lan muga-muga ngapura sapa Gusti Allah limayyitika maring mayit sira, wa yuqalu lan ten ucapake lil muslimi maring wong Islam, fil kafiri ing dalam kepaten wong kafir, adoma muga-muga ngagungake sapa Allah Gusti Allah ajroka ing ganjaran sira, wa sabar lan muga-muga paring sobar, lan muga-muga paring sobar sapa Gusti Allah ka ing sira, au alhama utawa muga-muga paring sapa Gusti Allah ka ing sira asobro ing sobar, wa yuqalu lan ucapake lil kafiri maring wong kafir al muhtaromi kang den mulyaake fil muslimi ing dalam kepaten wong muslim, ghafarullah ing ghafarullah, ghafaro muga-muga ngapura sapa Allah Gusti Allah limayyitika maring mayit sira, wa asanalan muga-muga bagusake sapa Gusti Allah izaaka ing sobar sira, wa yusanulan den sunahake apa ijabatu takziyati nyembadani takziyah jawab binahwi jazakallahu khairan kelawan sepadani jazakallahu khairan, wataqabbala minka wataqabbala lan muga-muga nrimo sapa Gusti Allah minka saking sira, faidatun wallahu alam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.